Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tembang makan nami kula ini sayang kelas 11 bakal nomor absen 11. Inggih menika kula badhe nerangake tata cara kangge nyegah virus corona. Salah sawijining tata cara kangge nyegah yaiku wiji asta ingkang leres yaiku kaping setunggal mbasa asta lan toya. Kaping kalih mendhet sabun secekapipun. Kaping 3 usap wonten telapak asta. Kaping sekawan usap wonten gegeripun asta. Kaping gangsal usap telapak asta kaliyan driji sami terkait. Kaping 6 driji sami ngunci. Kaping 7 usap jumpa asta wonten cekreman kiwa lentengan kanthi resik. Kaping 8 usap driji asta kang nguncap wonten telapak asta kiwa lentengan. Kaping 9 basa nganggo toya ingkang resik. Sajakamipun ingkang saged kula aturaken mugi-mugi saged bermanfaat kangge kita sedaya. Menawi wonten lepat kula nyuwun ngapunten ingkang kadang. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.